Ilate. Pun. Den. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Ndara. Kyai Semar iya. Ndak tumpuk tiba sepadha-padha. Amung kepareng aku ngaturake pudyastawaku katur ngersaning Kyai Nayantaka. Ah nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Nambah ana umure Semar 10 taun malih Ndara. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah wonten ing pendhapi padusunan. Kula nuwun sewu sarwa-sarwi sarwi cingkrang. Jernyatanipun mriki menika namung parang pradesan, mriki menika namung padusunan. Mila estunipun boten trep menawi kinarya lenggah Ndara Gatotkaca. Kyai Semar malah luwih prayoga nggon kemapan ana ing Karang Kadempel sawetara sowan ngabyantra ngersaning Kyai Nayantaka. Katon ayem sarta jenjem penggalih Gatotkaca Kyai Nayantaka. Syukur Ndara. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Ya, Kyai Semar kaya wis ora kurang prayoga. Nala Gareng Petruk Bagong aja ninggal marang Tata Krama ngaturna sembah kelawan bendaramu tole. Nuwun pangapun napa kula mboten badhe selak upamya nampi pidana saking ndara-ndara kula Pandhawa. Ning nek Semar badhe nampi ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindake? Kyai Semar, kula wonten dawuh. Sowanku ngersaning Kyai Nayantaka diutus dening Kanjeng Prabu Darmakusuma nanjihake marang Kyai Nayantaka ingkang wis watara telung candra iki ora sowan ana ing negara Ngamarta. Kyai Nayantaka, apa pancen ana ingkang gawe katawengan Indri namung Pandhawa. Mila mboten seba telung sasi suwene kepara luwe. Nuwun sewu Ndara. Ukurane urip teng alam padang niku tumrap kula ora kok perkara brana picis dudu kok perkara derajat pangkat. Arepa kula numpuk brana picis duwe derajat pangkat ning nek digedhingi tangga teparus anak kadang mitra kawruh. Urip kula sepi kaya mboten duwe kanca. Tumrap kula wong urip sing kepenak dhewe niku sugih wong niku nek kebak sedulur niku kula ngrumasake dadi wong sing sugih dhewe sak donya. Merga napa-napa mesti eneng sing gatekake, napa-napa mesti enten sing tetulung. Ning arepa duwe dhuwit akeh, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, napa sok nek mati ajeng mangkat dhewe. Iya, Kyai Semar. Mula kula niku ora tuwit panjaluk napa-napa, kahanan kula sekeng kaya ngeten nggih kula lakoni. Bungah lan boten ing atine menungsa niku boten dumunung dhateng kathahing brana picis menika boten. Ning seneng karo mbotenipun ati menika digawe karo sing duwe ati dhewe. Nek atine digawe sedih ya bakal sedih terus. Ning nek atine digawe bungah, cedhak sedulur bungah, cedhak kanca bungah, niku bakale utang-utang do lali kabeh. Iya Semar. Mula kula ora tau duwe panjaluk. Ya ming nuwun sewu. Semar niki tersih merdika. Tegese kula dereng kewengku dening sinten kemawon. Mula kula isa netepake awak kula piyambak. Kula kepengin ngalor ya kula lakoni ngalor. Kula pengin ngidul ya tak lakoni ngidul. Kula kepengin ngetan mesti mlaku ngetan. Merga ora ana sing mengku karo jejere Semar. Semar ijik merdika. Mula nek Ndara Pandhawa ndangu nanjihake Semar telung sasi kok ora sowan. Nuwun sewu niku dudu perkarane Pandhawa.
Arep 5 sasi, arep setahun, arep sewindu, arep saabad. Ngen kula ora sowan ke negara Ngamarta niku perkara kula dudu perkarane Pandhawa. Jer kula durung tau lan kula durung diresmekke dadi panakawaning Pandhawa. Kula durung diresmekke dadi baturing Pandhawa. Mula nuwun sewu. Kowe gagas awakmu dhewe, ning gagas anak-anak iki. Kowe ora nyambut gawe, anak-anak ora nyambut gawe. Kowe duka penak. Saben tanda tangan gawe KTP entuk dit. Jeng kandha sapa saiki wis ora ana kaya ngono kuwi. Ha kene kuwi sing meneng wae, ora ana pemetuhe. Mbok ya dipikir mar aja terus nggugu karepe dhewe. Iki ya dipikir anak-anak iki. Apa dinikandhake Panakawan ana benere. Nuwun sewu, ampun ngrungokke omongane Bagong. Bagong niku gelem omongan nek enten sampeyan. Nek mboten wonten sampeyan ming jagongan wong papat kula Gareng Petruk Bagong. Weh, Bagong niku ngiwi-iwi kalih kula. Ngece kalih kula. Ora tau ngajeni. Mula anak sing ora tau ngajeni karo wong tuwa niku bakale mesti kesungsang-sungsang uripe, kedungsang-dungsang ora bakal iso mukti. Mbok nek omongi sing apik, Mar. Ora ngawur. Aku sing tak unekke wani karo wong tuwa kedungsang-dungsang uripe. Ha iki Gareng Petruk kuwi manut karo kowe ya seprene isih kere terus. Wis. Endi kenyataane omonganmu endi? Mula aku nek karo kowe ora tau wedi aku. Wong omonganmu ora tau nyata. Nek ming kowe sing ora percaya ora apa-apa. Ndaraku do percaya. Ha monggo. Nek ora percaya ditenono, sesuk nek nganti eneng apa-apa, omahku wis ora ana apa-apa, Mir. Wis entek kabeh. Rasa tok sepatane wis entek-entekan tak omongi kok dadak omong werna-werna. Pun. Den, niku mawon atur kula. Mengke nek kedarung-darung ndak malah rembugan iki mengke diselani Bagong. Mangkandha kali ndara-ndara kula Pandhawa Semarise merdeka durung titiwancine. Semar kudu ngeyup teng pundi mangke ati kula sing bakal nemtokke Ndara. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra rakinawang sesangka. Nalindra Mekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Purda kura rekagi alon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kula rincang panjenengan kula semitranipun Kyai Semar nalika semanten kula pun anoman Kyai. Wah, syukur. Mak tratap atiku.
Syukur. Ngimpi apa-apa mau bengi lah kok dayoh. Dina iki kok ilir kaya ngene mongko priyagung. Iki ora pangling nala garing. Begawan Durna karo Rekyana Patih Sengkuni. Wah jan. Kok kaya ketiban daru to rasane, Pak? Kok ya nggo penghasilan mbangane meneng wae. Sapa ngerti dibayar 10? Oh, Durna wong pecethil kok bayar 10 ora. Kenapa menemban? Rawuh wonten ing mapan mriki kepareng kula jumadung dawuh. Iki ngene ya Semar ingkang becik kuwi yen to cedhak karo Semar. Mula akeh napa mboten? Iki ngene. Iki anak Prabu Duryudana utusan karo aku supaya kowe gelem manggon ana ing negara Ngastina. Yen kowe gelem sing nomer aku iki ngrasa kok ora apa-apa aku seneng kok. Omahku ki omah kirek apik omah kirek. Wah. Omahku ki dos mingan. Nggo turu iso nggo kemul. Mula kowe kandha karo aku Semar, matura karo Begawan Durna. Yen kowe gelem wis tak cawiske jempana joli-jolan pamboyongan Semar Badranaya marang negara ing Ngastina. Kowe bakal sinubya-subya, kowe bakal disunggi-sunggi, kowe bakal diaosi dening para Sata Kurawa. Kowe bakal disembah dening para kawula sak negara Ngastina. Kuwi nek kowe gelem. Nanging yen kowe ora gelem, kowe berguguk, kowe tak peksa ora gelem sowan ana negara Ngastina. Aja takon dosa Semar. Sing gedhe pangapuramu. Yen to Begawan Durna ngaturake kamurkaning Begawan Durna. Yen to Begawan Durna ngaturake kawengisaning barep kuwi ora tau ngerti karo wong tuwa. Kae apa sing jangkae amba dedeke dhuwur. Kae ora tau ngerti karo kowe. Ping pira kowe tak labuhi? Iya. Iki lagar tak urus. Nek masalah Durna arep boyong kowe sakarepmu, perkara gelem karo ora kuwi perkaramu. Ning ana kata-katane Durna sing gawe mangkel atiku. Kata-kata sing ngendika. Kata-kata apa? Kowe rasa cerewet. Ora entuk omong. Kata-katane Durna sing muni Karang Kajempel tak gawe sungsang bawana balik. Pak, aku ki lahir ning Karang Kajempel. Aku ki gedhe ning Karang Kajempel. Jiwa nasionalismeku ning Karang Kajempel. Ning nganti Karang Kajempel iki didak-idak menungsa sing kurang tanggung jawab. Semar gelem niku ya bejo sampeyan, nek ora gelem rasa ngetokke kata-kata sing marai sakit teng ati. Loh, kata-kataku perkara nggo endi? Sampe Ketua Pemuda ngendi? Ketua Pemuda Karang Kajempel. Ora wis diganti to? Omen aku ndapuk dhewe kok. Ketua Pemuda kok ndapuk dhewe ora. Iki lara ati. Nesuku ora mergo Semar arep tok boyong, ora. Bagong. Kejawa nek ana sega teka. Aku sing ora nrimake. Lho, kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu? Seru tenan Bagong. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu, Dur? Kowe ngembe karo aku, ya. Kowe ngilani karo Bagong. Ora masalah, ning saiki diteter nang kene diseksekke piyai semene akeh. Durna karo Bagong menang sapa? Lho. Durna kuwi gurune wong perang.
Durna kuwi gurune para Sata Kurawa. Selagine Pandhawa wae meguru karo Begawan Durna. Lah nek Bagong kowe wani karo Begawan Durna, ora nganti telung kedheping paningal, mesti bakal tak untapake nyawamu nang kayanganing Bathara Yamadipati. Weh, lah rasaku ki ana omong. Aku ki mah kata-katamu, Dur. Tidak habis pikir aku. Biyen kowe tau janji karo aku apa, ha? Nek dadi pendhita ning rana. Metu Jawa, ora metu nang kene tak dadekke batang kowe kepatu. Ayo, ayo metu Jawa. Saidan. Ki nek wis kaya ngene iki saiki aku tak takon karo kowe. Sing tanggung jawab sapa? Yo, bareng ki omong sing tanggung jawab sapa? Lho, sing ditakoni iki kowe. Apa? Heeh. Mar, nek omong ki pandangane ke sini. Ora kemana-mana. Tak kira sing tak takoni iki. Wong tuwa iki mripate wis liring. Mripat kok le mubeng ora padha. Lobok siji kuwi mar dandake. Wis cerewet. Kowe karo bapak iki mesti ngayal. Aku tak takon nek Durna nesu, mongko kae mesti nggawa Kurawa. Nek nganti karang kadempel diopyak Kurawa, sapa sing wani? Kowe wani Kurawa? Karo Kurawa wani? Yo amang mau bengok-bengok barang tan saiki bapak ngendika kaya ngono. Wong ki nek omongan ki mikir Durna iki nggawa Kurawa. Terus ngopo? Perang ya, Tru? Emoh. Aku kesel kok, Gong. Biasane kowe kan perang. Aku saiki mau perang kok. Perang ki entuke apa? Mbok ya wis rasah. Aku sing ngewangi, ayo lakonono dhewe kowe. Mun aku mati, ya tak pendem. Ketoke kowe seneng nek aku mati, Tru. Ora perkara seneng, kowe seneng gawe masalah kok wegah. Ayo, wis piye? Bagong kudu tanggung jawab. Tak tanggung, Mir. Asa kuwatir. Aku sing miwiti, aku sing ngrampungi. Paribasane jagung bakarane. Tukoke, Mir. Lho. Jagung bakarane. Tanggung perkarane maksudku ngono. Heeh. Wani. Wani. Sapa sing arep tok jokke? Nyok. Wonten dawuh. Kowe isih sayang karo aku ra, Nyok? Kula kowe. Ya nyuwun pangapunten ngaten kok duka. Kula menika remen nek Lurah Bagong ngaten menika. Mendelik-mendelik menika ngados netranipun kados badhe ucul. Mata kok cepling. Perang karo Kurawa ya? Lurah Bagong, perkawis Kurawa kula ingkang ngunduraken. Tenan? Nggih, saestu. Aman. Beres. Nek ora ana Anoman modar tenan. Kowe kok ya dadak toke wangi to. Kula menika dipun labuhi Lurah Bagong sampun wungsal wangsul Lurah Semar. Winjang menapa kula badhe labuh dhateng Lurah Bagong. Kowe rungokno, Mir. Arep wong kaya ngene iki labuh karo Anoman ki wis bola-bali. Jaman Anoman ketemu Dewi Sayempraba kelingan to, Mar? Iya kelingan. Anoman picak kae? Iya. Sapa sing ngaryake Anoman dadi tukang pijet? Nganti Anoman entuk penghasilan 7.000 ping pira ya, Mas ya? Inggih. Aku sadurunge tok tambani. Diapure. Nek ngomong kok waton telekop ora. Terus Sayempraba terus asline terus seneng karo Anoman, ya ta, Man? Inggih. Sapa sing nemokke Anoman karo Sayempraba sing goleke nggon? Nganti iso anak-anak, ya ta, Man? Inggih. Kula ngertos. Aku. Adake sing nyimpen rahasiane ya aku. Kandhake ra, Man? Ampun, Lurah, ampun. Iya, aku ndak kebadaran. Kowe to, aku. Ya meng aku genak-genak karo Anoman kok. Mula Anoman labuh.
Wis. Ayo dibubarke pasewakan. Pasewakan sak pejagong warga dukuh Karang Kadempel. Heeh, iki nek ora aku dek metu njaba ngetutke Anoman ndak dikira aku ora tanggung jawab karo apa sing wis tak lakoni, Pak. Bagus. Ora ketang ming klungsu-klungsu nek melu udu Anoman perang kowe ya kudu melu perang. Siap. Wani apa, Gong? Wani, golek mungsuh sing enteng-enteng to. Citraksi. Durmagati. Ora kira-kira ora digdaya tur aku mesti menang. Urung karuan Ndara Citraksi, Ndara Citraksa, Citraksi, Durmagati, Durgempa ya ampuh-ampuh kok. Ora iso. Ora ana sing iso menang karo Bagong nek Kurawa. Mosok Kurawa menang karo Bagong. Teneh penontone protes. Ayo. Dalange kocluk. Ayo. Ana Bagong kok kalah karo Kurawa. Genah nek ora ditanggap meneh. Ayo. Medeni. Mosok grup karawitan kok nyangga dosa? Ayo. Karawitane nyangga dosa, sing gawe dosa sing putih-putih iki ora. Kowe kuwi sing gawe wah iringan anak tiri kok. Heeh, Nding. Mangga. Paripurna sang nata arsa
Anoman malumpat sampun prapteng witing. Prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal. Wanudya yukura ageng. Ki Lurah Bagong kok malah pepalangi lampahipun ing abdipun Anoman. Iki jenengku gumantung karo kowe lho, Man. Tegesipun kados pundi? Nek nganti kowe kalah karo Kurawa, wah isin, asli aku isin. Wis ora mung DC karo kawula sak karang kadempel ning Petruk iki arep ketoke ngewangi awake dhewe ning kae nganu kae. Glenak-glenik ning mendem sesuatu Petruk kae. Nek nganti kowe kalah aku melu wirang, bapak melu isin. Menapa wonten critanipun Anoman menika menawi Bandayuda kawon. Ki Lurah Bagong prisa piyambak. Panjenengan kemutan duk nalika kula kanthi ngupaya Rekyan Warasinta wonten negari Ngalengka diraja. Kemutan kula mboten. Ha iya, sing melu meng aku Petruk Gareng kok. Inggih. Kowe goleki Ndara Sinta nganti ketemu, bareng wis ketemu kowe ngamuk ning Taman Soka. Buta pirang-pirang tok pateni. Ning entek-entekane ana sing ngalahke kowe. Sinten? Raden Indrajit, ha ta? Kowe dipanah nganggo Kyai Nagapasa. Terus tanganmu kaya kerante kowe diobong. Ha bareng diobong kowe Triwikrama. Dadi gedhe Ngalengka tok obong. Inggih. Ngalengka kobong Prabu Dasamuka bingung terus gempur Gunung Manik Maninten dadekke negara meneh jenenge negara Ngalengka diraja. Inggih Ki Lurah. Dasamuka ya kelangan negara merga tok obong. Inggih. Aku sing biyantu karo kowe jaman semono. Inggih. Aku kelingan tau tok kei kathok. Inggih. Kathok munyuk ki bolongane 3. Sikile 2 buntut 1. Bareng tak nggo ki mburi isis. Bareng tak walik ki iso pas to. Pas piye? Wes kowe ki akhimu ki ora cerdas. Kathok kethek iki nek dienggo ki nang bokong isis wong bolongane ra kanggo. Bareng tak walik iso pas, wangun kae. Kaya kathok olahraga. Kaya kathok olahraga dengkulmu mlocot ora. Ki Lurah Bagong kula terus minggah Kurawa ing badhe mapakaken. Ngati-ati ya, Man. Panjenengan sampun ngantos tebih-tebih kalian kula. Mangke mindhake dinten panjenengan tinggal gelanggang colong mlayu. Aja kuwatir, aku sing rembukan, kowe sing jotosan. Lho iki ngestaken dawuh Ki Lurah. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelarira wang-wang
Iki Bagong, iki Sengkuni. Hus. Aku ki patih kok ora basa. Oh iya ning lali aku. Rek ana patih Sengkuni. Iya. Ayo endi Durna? Aja ndelik. Rumangsane wani arep gawe geger karang kadempel. Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Ngemping lara gege pati sumuk nyawane keparat. Apa dumeh kowe ngentokke para sata Kurawa Sengkuni? Aku wedi karo sampeyan. Ora. Kowe merga nggawa munyuk putih sing aran Anoman kuwi. Pancen kepara nyata. Iki algojoku. Iki sing arep ngrampungi Kurawa. Ya nek pancen kowe wani tenan karo Kurawa, aja nyuwun bantuane sapa-sapa. Aja njaluk bantuane sapa-sapa ning Kurawa tandangana. Genah modar aku. Aku ki ora goblok kene. Aku ki wong pinter, yen disekolahke. Aku mung arep apusi ayo, nek kowe wani karo para sata Kurawa, tandangana Kurawa. Modar tenan aku. Kurawa 100 aku ijene. Mula aku njaluk bantuane Anoman. Nek Kurawa ana sing iso ngalahke Anoman, aku meguru karo Kurawa 20 taun. Kurawa ora bakal wedi karo wujuding munyuk. Malah sisan gawe nodi marang kondange Anoman kaya ngapa kepinteran lan keprigelane Anoman. Man, wonten dawuh. Wis dadi. Oh nggih. Mengkari nandangi. Lho nggih, ngestaken dawuh kula atur seminggah. Kowe ketoke arep dientuke Kartomarma. Ingkang pingking menika naminipun sinten? Kartomarma. Oh. Kuwi jago perang ning kalahan. Oh iya. Kula ora sak wedi. Wis ta, ora dalang Yojo, ora dalang Banyumas, ora ana sing menangke Kartomarma. Oh ngaten, mesti yakin kowe menang. Ma kowe dikias dikilani dadamu keparat Bagong. Keparat ngopo? Keparat ngopo? Arep ngopo kowe? Ayo wani karo aku, tinggil karo Anoman. Wis saiki ngene wae ni, Kartomarma mungsuh Anoman yo, kowe karo aku golek nggon sing jembar gelut karo aku. Ora ana perkara karo kowe. Aku ora ana masalah karo kowe sing duwe masalah Durna, Kakang Penemban Durna. Ah, kowe padune ya jirah. Wis kowe minggat, aku minggat. Ayo, Man. Inggih. Ora linggo ngisor ngono kuwi, Senopati. Oh. Medhantang. Wis ngene iki. Wis lah iki ra lunga-lunga. Iya. Kon lunga ngayale ra jamak-jamak. Ah, ki ngene, yo. Wes. Oh, imbang iki ketoke. Aku ora wedi bang, ora aja omong kok iki. Wes, iki ngene iki. Kartomarma. Ono baran. Kowe mbelani Begawan Durna, dasar kepara nyata. Anoman, ora minggat iki mergane patimu. Krakon legandang dening aku. Ndel Ayo, do meneng wae ora. Panjenengan kula terus seminggah malah diwayangke ora. Wah iya, Ding. Dalange udu aku nggih. Iki apa bener pancen Anoman dasar para nyata. Mbelani Bagong tak katutke dosane. Ayo, Kurawa ora bakal tak tinggal loncat ganing ati. Ayo, ramati aku derajatmu.
Ah, mati. Ah. Waduh. Wah. Ah. Woi. Hup. Waduh. Mati ya. Eh. Oh. Wah. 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 Aduh. Yo. Hai. Wah. Mati aku. Ayo. Hei. Wah. Wah. Iya. Hai. Wah. Untuk. Mundur. Arep endi? Arep endi? Arep mulih piye? Jale munculem kethek putih. Kok petluk? Kethek putih kesel, anane kethek ugleng. Gelem ora kowe? Aku nek muncul kowe wegah, Dluk, yakin sumpah. Aku wegah nek muncul kowe iki nek gelut tlocoh lucuh. Saniki ora troco ora rusuh. Ayo. Sampeyan kebacut maju nek ditonton piyai sementen nek nganti ora temandang isin. Nek cara kula isin, Pangeran Pati kok mundur mlayu. Sing tak goleki munyuk putih, munyuke putih ora ana. Kesel. Wis perang ping pindho, saiki Petruk gentine. Aku nek muncul kowe emoh, nek emoh rasah rene. Aku tak mulih, aja mulih, kancaku sapa? Kepiye ta iki? Njur kula mungsuhe sinten nek sampean mulih? Ora ketang ming sak ubengan gelut. Oke. Nek aku muni kapok langsung diculke lho. Ya. Soale kowe iki nek gelut tloco, kowe iki nek kelengan nguyuhi balang. Sak karepku kok.
Kangge pusaka ya sakarepku. Leno pangendamu modal dening aku. Ayo, ketokno kasudebianmu Ndara Durmagati. Wah, wedhian. Weh, leno tenan aku modal kok ora tiba e. Hah? Kok ora tiba e? Lah kok tiba? Tiba men ketok gleleng aku. Ya, tiba. Janda. Oh, semplok. Ut. Pot. Ngene iki gelut iki. Ha iya. Seneng aku nek entuk mungsuh ngene iki rasane kaya bunga. Oh. Tangi. Kebantelen. Aku lah bantel-bantel kok. Lah ketok kaya tenanan, kok tenanan dasmu. Ora kasar-kasar. Lah kowe iki awel e. Ora bantel-bantel ya wis sorry. Wah, ngono wae. Nyambut gawe opahe lah cepilo. Awake lolo. Wut. Wah. Men iki kurang banter ora? Ora pas wis pas. Hot. Hot. What? Ya. Oh. Hus. Kowe kaya cang ngono barang ngopo kowe iki? Aku cengit aku nek kapucan ngono kuwi. Ha teknik e. Ha, mendelok model piye. Hot. Ya, uswit. Iya. Nah, rada ora sukses iki mau barene. Sit. Tangane Petruk wis elek kok. Wis tuwa. Ha iya. Nggo gaman, oke. Penggerar batu kok gamane kaya ngono. Cak entuke. Oh ya. Aku nek ora golek sing mungsuhe ya. Oh. Wah, iki tamake Gunung Jugluk segala asat. Iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Hot. Mungsuhmu ki satu kewan lah kok nganti kowe kalah karo satu kewan ning mantan Senopati. Nek ajeng nyoba mang jajal. Aja seneng sok maido karo wong temandang karya. Loro tenan awakku lho. Swatama mbeto tombak pirang-pirang malah diajar Anoman. Kula sumanggaken. Durmagati ya mundul. Mundur kok mundul. Sing cilat niku kula mawon. Karepku ya muni mundur ngono. Mundul man mung cuwe ora ana man. Sapa? Petluk. Lusuh tandange. Kaya nyilih grajine tukang blandong. Ajeng kula nggih gaman malah Petruk nyilih bendho. Glaji di cendhal sila kula kepluk bendho bles. Modal. Terus mundul. Ngaso. Dur nun. Bagong duwe jago. Sinten? Kethek putih jenenge Anoman. Niku wong digdaya lho, Man. Niku ampuh, niku satriya. Kula tau maca sejarahe. Jebul ijik urip to. Terus maju kalahno Anoman Semar diboyong ning Astina. Nggih.
ning nggih sak gaduk kula. Nek kira-kira kalah kula mundur, wose nyambut gawe lho. Lho niki ngecaken. Endi? Ayo munyuke le. Oh. Waduh, wedan ijik sentosa, untune ijik komplit, mongko munyuk tuwa. Sapa? Raden Dursasana, Pangeran Pati Negara Ngastina. Anoman ya senggana. Wah, menang kondang kalah ora wirang. Kaya apa aku sing tekaning pati, mara maju tak pecah siramu. Wah, konangan Dursasana. Ajar ngene iki wis. Wena sanggo gamelan kok. Gelut nganggo gamelan ngenteni suwukan selak ketonyo modar. Perang yo ngene iki. Oh, modar kowe. Wiyah. Man, piye? Mang tonton, Man. Iya, aku wis nonton gak usah apik tenan. Nyok. Kok kaya starter iki mbrebet. Aku iki jenenge kaya aku ki wong sabar, pecinta motor kuno. Kok saged ngaten? Motor kuno ki di starter Senin, munine Selasa kan sabar. Kula ajeng nesu. Sebabe kula diajar Raden Dursasana. Nesu? Apa? Anoman kok kalah karo Dursasana iki lakone apa? Le nyawur iki mengko. Ning ngarepe piyayi nyawuri. Kula nek pun nesu nganten menika mboten nyawang sing teng ajeng kula sinten. Jane piye to man kowe? Aku melu kowe dit jaman Rama Wijaya tekan suprene ora tau ngerti carane. Jane ming gampang. Piye? Ilate ditekuk munggah. Cobi kulut. Cobi. Ilate kok cawang. Malah ngidoni ora. Kowe iki meh munyuk ngunake menungsa. Sotke modar kowe. Ditekuk. Ya, ngaten menika. Terus digawake? Didamu. Nggih. Malah singsat. Sajae cangkeme kekamban. Cangkemmu. Ngaten menika. Ngaten mawon. Kersa mboten. Ngapa? Kula caosi supaya iso mbeker. Apa kuwi? Mangap. Kon ngapae? Menika saged beker. Pengin beker mboten? Kepengin mriyaya munyuk. Wah, jijike, Mas. Mboten. Kula nika piyayi. Dilep. Aduh. Teng kelelere. Sampun keleng wis. Wis didamu, rasah ditekuk ilate. Wah.
Gong. Iya. Kok iso e? Ah iso canggleleng e. Ora iso carane piye le? Ilate dipuntir, ha? Carane piye? Ilate duntir. Ilat kok duntir? Kandhane kok. Ilate duntir. Lebokke anu bukaan botol. Ditarik kena duntir. Iso beker. Modar kowe ora iso beker. Teko munggah. Teko munggah. Teko munggah lho, Tru. Heeh. Ngene. Heeh, wis ngerti. Nek ngene karepmu lho. Nek mules aku ora tanggung jawab. Damu. Mosok dadak didamu. Engko nek didamu bali teko medun. Tak kei men iso beker. Ya. Mangap. Kok mangap? Mau anoman ngono kuwi. Mangap. Ah. Waduh. Truk iki kebacot metu ae. Iki wis kebacot tak tokke Adidaya Kawijayan pembekeran. Ya. Raup iki. Wes. Dilek. Wis. Wis tenan. Wis tak alek. Ora ditoke lho. Ora. Gak ditamu. Gayang iki munyuke telu. Lho. Sapa wae anoman aku kowe. Wis cetha rame iki Kurawa bubar. Ha iya. Rono kabeh, Tru. Baleke ye, baleke sithik. Wis ra sida, Tru. Ra beker apa-apa. Kaya nganggo nganu biore. Pembersih muka. Wah, ya sak. Tak iwangane ana Mak Petruk Bagong dorang ngewangi. Man, aja kuwatir, tak iwangi, Man. Aku iso mrinting kabeh awakku. Wah, gila aku. Hei! Hei! Wah, karek barang bekal. Wah! Ponokawane Dedik Daya kabeh iso beker kabeh. Ingin aku ora mlayu. Meong, woi.
kudus. Ning ana kucing manak kok mlayu. Kucing manak dengkulmu mlocot. Karepe dhewe panusmaning jajaran sekretaning pawon iblis langet. Anoman bubarake para sata Kurawa nungsang puyang numbuk bentus. Gudel bingung plaining para sata Kurawa wedi karo Senggana. Anoman. Kowe pendhita aku pendhita. Kowe brahmana aku ya brahmana yen pancen kowe kepengin nodi marang kekuwataning Begawan Durna. Apa kira-kira kowe kuat nadhahi Kyai Cunda Manik meguru karo kowe 20 taun Anoman. Durna panaling arala majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda Semar aja mbok tutup-tutupi aja ngaling-alingi karepe Begawan Durna. Apa kira-kira jagat ki sing ampuh ming Anoman tok? Apa donya iki sing digaya ming sing jeneng Anoman? Yen pancen Senggana kuat nadhahi Kyai Cunda Manik, aku meguru karo Anoman, Semar. Nuwun sewu, Penemban. Sing ngempun nggih empun, awi sakniki dipun siram mawi tirtaning kesabaran. Ampun ngantos panjenengan pendhita ning kok gunggung dateng mubal babaling kanepson menika mangke mboten prayogi. Aku ora marahi, ning sing marahi anakmu Bagong, sing ngejokke Anoman. Bagong niku ora panakawan to, keladuk wani kurang geduga. Adat saben ling ngejak gojek sok keladuk nggih kaya sing mang lakoni niki wau. Mula kula sing njalukke pangapura, kula sing nyuwunke pangapunten kalih patrape anak-anak kula. Yen Begawan Durna ora dadi ngopo, nanging aku nanjihke marang kesaguhanmu piye? Ngono bakal ndak boyong marang negara Ngastina. Kowe gelem ya Semar supaya gawe bombong pegari anak Prabu Duryudana. Mban. Kula niki gelem diboyong teng pundi-pundi kula manut, kula ora bakal selak. Waton sinten sing ajeng boyong Semar iso ngaturake utawa iso boyong katur teng ngarepe Semar Badranaya wujuding Sekar Tunjung Seta. Sinten sing iso ngaturake Sekar Tunjung Seta? Nggih niku sing ajeng kula eloni Premban Durna. Tan Samar pamoring sukma.
Sinukmaya winah ya ngasepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Oh iya ta. Yen pancen kuwi dadi penjalukmu nadyan setemene Begawan Durna lagi ngerti iki ana wujudan kang aran Sekar Tunjung Seta lan ngerti sesebutan ingkang kaya mbok kandhakake kuwi mau. Ning tumrap Begawan Durna apa ingkang disebut dening menungsa kuwi mesti ning tukule ana ing jagat raya. Mula nadyan tekan laklane naga bakal tak goleki menyang endi dununge Sekar Tunjung Seta. Yen aku kelakon ngaturake Sekar Tunjung Seta, kelakon kowe tak boyong marang negara Ngastina. Momong Sangya Parasata Kurawa, kula mboten ajeng selak. Kula mboten ajeng kumbi lan kula mboten ajeng goro. Sekar Tunjung Seta tekan ngarepe Semar, kula melu sampeyan te negara Ngastina. Semar, aku njaluk pamit. Daya-daya ngupaya menyang endi dununge Sekar Tunjung Seta. Nggih, penembaring ngatos-atos ya, Badranaya. Menapa kula ugi mboten benten menapa sampun paduka dawuhaken kan Begawan Durna. Anoman, aku wong tuwek. Mengko ndak didakwa mban cindhe mban ciladan. Kudu sak traju sak bobot. Aku ora arep pilih kasih. Matura ingkang tetela ngersaning sira Prabu Rama Wijaya. Aku wis iso ngerteni lamun panjenengane wis ndungkap kelawan apa sing tak dadi karepku. Mekaten nggih Lurah. Nek ngaten kula nyuwun pamit. Samangke badhe munjuk atur saenipun Sang Prabu Rama Wijaya menggah menapa sampun paduka ngendikaken reruba pepanggil saking Lurah Semar Badranaya. Iya, Anoman sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lho niki ngestaken dawuh nggih Lurah. Semar. Nadyan capet-capet nanggaku wis midhanget sabdaning Kyai Semar. Nggih. Sampeyan ya ora bakal kula pilih kasih. Kula mboten ajeng mban cindhe sampeyan. Kabeh kula padha. Ya. Nah iya ana pandangan saka Kanjeng Wa Prabu babagan percaya iki yen nganti Kanjeng Wa Prabu Darmakusuma ora berpitados. Kula kanteni anak-anak kula Nala Gareng Petruk Bagong. Supaya dadi seksi nek sampeyan pun tekan riki lan apa sing mangendikake pun kula tampa. Mengkono Kyai. Nggih. Nala Gareng. Lho. Gong. Gareng iki piye iki? Ora urusan. Men aku dipek kabeh kok. Nala Gareng kuwi piye? Kowe nderek Andara Garukaca ya Nala Gareng. Neng Ngamarta. Apa Petruk kuwi? Oke. Oh ya. Petruk ya melu. Nggih ngestaken dawuh. Bagong ya melu nggih. Monggo Gus kula dherekaken. Ya to pancen kaya mengkono Kyai Semar aku nyuwun pamit. Anak-anakmu ndak kanthi dadi seksi aturku marang Kanjeng Prabu Darmakusuma. Sembah kula kunjuk ndara-ndara Pandhawa nggih, Den. Ya, Kyai Semar. Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng. Petruk, Nun. Nala Gareng gonen maju kene. Tak aba-abane Aji Narantaka sirahe. Wis neng.
Rekoso kowe malah ini. Arti Abah-Abah Haji Narantaka siramu kuwi lupute mari pecah. Kowe modar. Apa? Aduh. Ha piye lek iso mari piye? Noni mbok tuwa? Apa iso mari? Tambani apa? Hah? Yen kegodono wae. Ya Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih Ndara. Iya, Yai Semar. Tuhan sembah niring ulun kapurba risang morbeng ing sahanane ingkang Tuhan kanang sihing tasih mawe puko sawegung kung mering delahan iwang kanang mamujeng ngori cenaya kengrat niwang supana mangadini luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara Yayi Gunawan sawise satata nggonira ngadhep ngarsaning pun Kakang kejaba wis prayoga nggonira ngabiyantara ngarsaning sun Gunawan apa dene sira Yayi Narpati nggih wonten timbrane ngadhau menapa Kanjeng Koko Prabu wonten dawuh menapa sinuwun ingkang sakawit ingsun duta kelawan Anoman supaya ngulari menyang endi lenggahing Kakang Nayantaka ya iki Kyai Semar Badranaya sabab wiwit Kyai Semar ninggal tlatah Hindi ya negaring Pancawati
satemah saka pangrasan ingsun negara ing Pancawati kaya kuncatan yoni ilang memanone disababake kuncatan kelawan Sang Pamung Agung. Mula banjur ingsun utusan kelawan Anoman ingkang tinanggenah supaya angupaya menyang endi dununging Kyai Nayantaka. Bebasan kaya ngenteni sileming Palawa gabus kumambanging Sela Kresna. Nggone ingsun ngantu marang sowaning senggana dina samengko wis katon ngabiyantara Yayi Gunawan. Kawula non nggih Kaka Prabu. Menawi samangke sampun ngantos kedangon tumunten Raden Anoman katimbalana kados pundi menggah Purwamadya lan wusananipun anggenipun dipun utus dening Paduka Kanjeng Kaka Prabu angulari wonten pundi lenggahing Kyai Nayantaka. Yayi Gunawan lungguh ingkang prayoga kula non ngestaken dawuh. Senggana wonten timbalan sinuwun. Sawise asu kang dadi napas sasat kang dadi riwe kejaba bagya sak praptanira Anoman ora susah dadak walang ati Durgama Sangga Runggi kang dadi atimu senggana mara gage matura Purwamadya lan wusanane nggone ra ingsun utus angupaya menyang dilenggahing Kyai Nayantaka dioji semban kula. Jimat pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Sasampunipun Paduka paring dawuh bilih kula kedah ngupadi wonten pundi lenggahing Kyai Nayantaka. Jagat menika sampun tepung gelang kekalangan. Ewadene ingkang abdi dereng saged manggihaken tumunten tambuh-tambuh anggen kula ngupaya Kyai Nayantaka pikantuk wewarta bilih Kyai Semar mapan wonten ing tanah Jawi lenggah wonten ing Karang Kadempel. Tumunten ingkang abdi daya-daya sowan ngabiyantara Kyai Nayantaka. Sedaya sampun Paduka ngendikaken sampun laturaken dhateng resanipun Kyai Semar Badranaya. Malah sampun tinampi dening Kakang Semar. Ewa semanten sinuwun. Wanter timbalanipun Kyai Nayantaka ingkang tinampi dhateng abdipun Anoman sinten kemawon saged amboyong Kyai Semar minangka dados pamomong wonten negaring Pancawati. Waton Gusti kula ingkang sinuwun ing Pancawati Prabu Sri Rama Wijaya saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta diweji ing kagatri sang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana kang aran Sekar Tunjung Seta nuwun kasinggihan mekaten Yai Lesmana. Kadangipun Kakang Yai Lesmana mara diage maju pun Kakang nedya manabda marang sira Yai. Kadangipun Kakang Yai Lesmana Lesmana wonten timbalan ngadhawuh Kaka Prabu. Sira Siadi wis midhanget apa kang dadi aturing Anoman. Mula Yai, sepisan iki labuh labeta lawan pun Kakang. Leganana penggaling kadangmu ing Pancawati. Siadi ndak utus supaya ngulari menyang endi lenggahing Sekar Tunjung Seta. Aja pati-pati sira kundur marang Projeng Pancawati lamun ora ndothong-ndothong boyong wujuding Sekar Tunjung Seta. Prasta dawuh Paduka Kanjeng Kaka Prabu kaliyan ingkang rayi nyuwun pamit madal pasilan. Surtiting ati-ati duga-duga digawa. Yayi, gedhe pangarep-areping pun Kakang. Siadi kasembadan boyong Sekar Tunjung Seta kaliyan nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangipun Kakang
Gunawan wonten timbalan Yai Narapati wonten dawuh ingsun nyumurupi lakuning kadang ingsun Nyai Lesmana penggaling sun melang-melang kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang ora mentala lamun to ingsun nglilakake budhaling kadangku Lesmana ngupaya Sekar Tunjung Seta kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi negara ingsun pasrahke marang sira Yayi Gunawan apa dene Yayi Narapati ingsun bakal ngodholakon ing kadang ingsun kondur paduka bencang menapa ora susah sira takon babagan kunduring nata ing Pancawati yen wis paripurna pakaryan ingsun tumuli bakal kundur marang Projeng Pancawati namung sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Namung sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Anoman wonten timbalan. Derekno tindak ingsun sewawi diwaji kula dherekaken. Ayo Senggana aja nganti ado-ado lawan tindak ing nata ing Pancawati. Anoman. Miyat langaning kalangiwana gelar pandhan muncar non lir kekonang surem sorot tekan padang Koko Prabu Jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndwarawati. Nuwun wonten timbalan Yayi. Sawetawis anggen paduka kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta. Sawetawis ingkang rayi dereng kepareng munjuk atur krana kodheng raosing manah kula. Anggen kula sampun andhuta dhateng ingkang putra pun tetuka supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang wigatos nanjihaken dhateng Kyai Lurah Semar Badranaya paran sababipun dene sampun wonten tigang candra mboten kepareng sowan wonten ing Praja Ngamarta. Yayi mangsa mangke sampun ketingal Gatotkaca sowan ngersa Maduka Yayi Samyaji mbok menawi kaselak nata ing penggalih Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma tumuntenan nimbali piswanipun ing putra ping Pringgandani kasinggihan mekaten Gatotkaca wonten timbalan ngadhawuha Maradyage matur marang awakmu ing Ngamarta miye mungguh purwa madilan wusanan ninggir sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana ngantos sawetawis dangu anggen kula mboten sowan ngersa Paduka krana katrem mapan wonten ing Karang Kadempel. Yen to pancen mengkono tumuli gage matura paran sedyaning Kyai Semar dene ora keparang sowan ana ing Praja Ngamarta. Oh Prabu, wale-wale menapa? Cetha wantah ngendikanipun Kyai Semar Badranaya bilih gesangipun tasih mardika mboten kabanta dening sinten kemawon. Dewa semanten ingkang putra andhesek rembag dhateng Kyai Nayantaka supados sak mangke kersa sowan dhateng negari Ngamarta.
Namung panjenenganipun Kyai Semar cetha kula tampi Pandhawa saged hamboyong dhateng Kyai Nayantaka menawi saged ngaturaken inggih winastan Sekar Tunjung Seta. Wa Prabu niat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga Yai kadanging pun Kakang Arjuna wonten paring adhawuh mula diagi maju kene Dimas Panengah Latmara Sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasrepan tingkah ngungsung Arjuna wonten paring adhawuh Koko Prabu ora susah dadak nganggo lidah sinambung mestining siadi midhanget apa kang dadi aturat majamu tetuka kala nono mara diagi upadinen kang aran Sekar Tunjung Seta ayo kongsi siadi sowan ngabyantraning pun Kakang lamun ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta Yai Arjuna Prasta dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu yanana ingkang rayi madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Panengah Kresna tantulasa hanyakra mring Sang Resi cah Nawisuta Yai kula wonten paring adhawuh Koko Prabu bidaling kadang kula pun Arjuna nalika semanten sajak ambalang liring dhateng Raka ing Ndarawati mila kelana kula badhe tuwuntat lampahipun kadang kula Panengah Koko Prabu, kula semanggaken kasembadenan botenipun kadang kula Arjuna anggenipun ngupaya Sekar. Oh nggih ngestaken dawuh Dara. Nggih. Ayo tut laku jantranipun Kakang. Kresna Kakangku ayo tak dherekake. Pramara ratang waswaya ngambrengan.
Ndara Janaka. Ndara jangan nongko. Janaka. Jangan nongko. Kowe iki yang apa ta, Kang? Ndara Janaka metu kok tok rangkul anggepe kuwi kadange apa piye? Apa adine apa dulure tuwa? Ya Sinarawedi ora. Nolo Garing dalem. Petro dalem. Aku tak takon karo kowe Mara Gagiwangsul ana pitakonku nggih. Apa sing dikandhake Gatotkaca Atmajaku mau pancen kepara nyata. Leres. Bapak ngersakaken Sekar Semboja. Oh, Sekar Tunjung Seta katur ngersanipun Bapak. Bener. Mula ora kok kanudut. Watuk ora kowe. Bayi ae ora udut watuk terus. Ana bayi. Nek emi. Ha iya. Hubungane apa kok jenenge ora emi ora. Bayi me ya men kaya. Aku arep goleki menyang endi Panakawan. Selagine jenenge wae lagi ngerti iki. Panjenengan menika satriya lantip panggraitane. Satriya pinter tur dasare ya wasis pas kiteng SD ing Samubarang Lir. Iya. Mesthine mboten ajeng kekilapan to, Den. Ya digoleki teng pundi? Lho. Kaya sampeyan nek gayuh wahyu nika lho. Kira-kira jagat ora ana sowan kayangan. Lho, nek cara kula ngaten. Lho, ya ta, Tru? Ha iya. Ha kok meng kaya perkara Sekar Tunjung Seta kok mbingungi. Alah dene le panjenengan menika mantasaning titah unusaning jalma, pitataning menungsa. Meng perkara Sekar Tunjung Seta kok bingung. Gunjang kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Midhanget aturipun kula Nala Garing Sigra tanggaping gati risang Arjuna. Matek aji sepyangin. Mesat ngegono sowan Sang Asih Prana. Rada ngantuk iki, Tru. Heeh. Tak cek. Tang, ngono penak kok tang bluk. Iki. Ayo wis ben ora ngono kuwi sok makler barang itu. Ah, mula ki ora sok nyanyi-nyanyi nang kendaraan. Wong ya ora. Ah sapa? Mula kancane do medun Jumatan kok ora dhewe. Genah kudu dibasuh 7 air. Ha iya. Ayo ta, ya saya. Aku ngejo omong sinden barang ora. Dinteni kene Ndara Janaka. Ha iya, mbok menawa kasembatan Garing ya cerdas kok le ngandani nek kudu sowan Sang Marse. Sapa? Marse. Asih Prana. Hah? Asih Prana. Marsih Klawer. Asih Prana. Marsih Klawer dengkulmu mlocot ora. Marsih kadi pira? Ya isa-isane kelingan ora. Kancae. Kanca apa? Oh iki kanca ya. Nggo cegah lek truk mbangane esuk-esukan ngantuk. Wis ora apa-apa ora masalah sing dong men kancane dhewe ora apa-apa. Ha iya. Men do melek. Iya, yo dinteni ya. Ya.
Merenus mubang wang aruna dinetraning uga rapuh sadaning kukila ring kanegara sagatar kene donga engkung ler wuwu sing pene panca Babatoking ayam wana mrak manguwuhing pagakan Mastu nama sidam karing bawuna langgeng Mboya pangling titah pujangkara Lesmana ing ngabyantura ning ngarsa ulun padha rareja sak prapta kita tansah pinaninging kawidadan niring sambika sowan kula pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk ya nggih luntampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestuna tampanana kula wundingga jimat pariping dayanana ing kasantosan apa to kang dadi darunane dene jeneng kita ngabyantara maradiake matur marang panjenengan ulun nggih Lesmana pukulun wale-wale menapa sepinten genging kalepatan kula diagung pangaksami inggih krana awrat-awratipun nampi kewajiban saking Kanjeng Koko Prabu Rama Wijaya anggenipun adreng kepengin amboyong dhateng Kyai Nayantaka kundur wonten ing tanah Hinding Pancawati iwa semanten Kakang Semar nggadahi pepanggil reruba ingkang wujudipun Sekar Tunjung Seta monggo Lesmana dereng mangertos wonten pundi thukulipun upami wonten thukulipun madyaning jagat tartemtu kula ingkang badhe amethik wujuding Sekar namung kemawon paduka pulun kula aturi paring dawuh iwa dene mboten wonten thukulipun wonten ing jagat upami thukul wonten ing kayiwangan pukulun klilanana dinten sak mangke nyuwun diparilah paduka Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong wonten ing Janaluka pukulun rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning harga
Ram kang tumingal dendeng saengga praja ing katrenjo sawaning Sang Arjuna kagat Sang Hyang Asih Pranawa. Sang Hyang menang mangelingono lenggah madyaning Ontarandir bawana mangelingono sang Bathara Luhung mangelingono Mas Tunama Sidan Skaring bawana langgeng mboya pangling kaya Arjuna kasinggihan pukulun ana wigati apa dene kita ngabyantaran ngarsa ulun kekilapan manapa pedaga pukulun menika mangertos dhateng mubah musi ing titah sampun malih namung manahipun ingkang abdipun Janaka nadyan jagat menika ginulung dening paduka pukulun badhe kasembadan pukulun ing kagiat risang kapirang urinangkul kinembet-kembet dosang reknaning bawana ing Arjuna lan Lesmana sayekti kakarone duwe panjangka ingkang tetunggalan wujuding Sekar Tunjung Seta ayo kongsi ulun dinakwa mboya adil mara Sekar bakal ulun balangake sapa ingkang bisa nyandak playuning Sekar ya kuwi ingkang bakal antuk wujuding Sekar Tunjung Seta nggir sakroron. Janaka luwih enom nanging kurang trampil trengginas mara sawangen Lesmana ingkang ngukup wujuding Sekar Tunjung Seta Raden Lesmana aja ngungalake dodo aku ora bakal bali marang negara Ngamarta yen ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta bareng mati tak wujudi leganing ati rebut wujuding Sekar Tunjung Seta nalika semanten padha-padha digdayane padha-padha rusane lan kasektene kalaning jagat gawaning para dewa Sekar Tunjung Seta binelah dadi loro ingkang siji awarna putih ing siji awarna biru kagat kadra kasan satya kekalih
Kakang Semar. Mara aku ingkang bisa mboyong Sekar Tunjung Seta Kyai Nayantaka. Sekar dinalah dadi loro, ingkang siji warna seta, ingkang siji warna biru. Aku uga ingkang bisa ngaturake Sekar ingkang awarna biru, tegese aku uga duwe wenang bakal mboyong Kyai Semar. Aku ingkang bisa ngaturake Sekar Tunjung Seta. Hati-hati lho, Pak. Sing adil. Hati-hati lho, Pak. Sing adil iki satriya bebayani kabeh. Nek nganti gelut perang, wah jagat iki iso geger ya, Tru. Embuh. Gelut ya, Tru? Lho. Ngopo kok gelut? Kowe ora kompak e. Saya esuk ketok arep mateni pasar aku kowe. Mengkene jane angel lho. Ya, Tru? Heeh. Ha ngono dadi kompak. Kudu ngati-ati, ora ngati-ati iso gawe geger jagat sak isine. Ya, Tru ya. Heeh. Gong. Tutuk ora. Men. Diabuti kabeh. Aja. Ngawur kowe jenenge. Aku nekat lho saiki. Iya. Mudhar ora kowe. Kapokmu kapak. Ra penak rasane. Sing ngenteni le adan sik. Heeh. Kaya ning kono sapa? Ha iya.
Pak. Piye leh mung ngrampungi perkara iki? Ora, semar iki arep wis tuwa iki anggere dijejeli driji dimut. Iki mung dadi sanepa. Kembang siji dadi loro, loro dadi siji, kembange tak gathuke. Ya monggo, Pak. Pancen iki sing tak goleki. Nek iki neng kene, aku ya wis ora arep pindah. Ateges pancen Semar mapan ana ing Karangkadempel, kateges ke bawah keprintah negara Ngamarta. Den, kula momong kalih ndara-ndara kula Pandhawa, Den.